belum doa nih, mbak ini ya, mbak edrek kono aku mbak Nah, ini kita jari ini ikhlas surat, Mas.
aku uncal-uncal ae. Salah sing ngono. Kalau bisa. Sudah di salat. Nih. Kok rasane piye? Kena ora? Rasane yo ayo goreng nasi goreng. Enak kuwi. Asih. Lha kok asine terus dino-dino kok banyu uyah lho. Woi, woi, coba rasa nasi bolongmu sing ndi? Gambaran e. Sing ndi, Pak? Budi lah, budi lah sing ndi? Sing ndi? Iki. Iya sik lho, ganti kandhane kandhane.